Ceritane iki mau aku mari goreng lawo terus bablas nek UGD. Lho, lah kok iso, Mbak? Ya apa gak iso no. Ceritane ayam kuwi tas tak tokne rek. Terus tak siapne glepung terigu 44 sendok. Tak wehi tepung beras karo kanji sak sendok. Lah nyapa, Mbak? Lho, lek gur tepung terigu tok gampang melempem rek tak omongi. Iki menu favorit anak-anakku rek. Dadi lek aku gak masak liyane wis cukup goreng ayam ngene iki rek. Nah, wis kriwul-kriwul to. Sajane luwih apik meneh dicelup banyu, diwehi tepung meneh, celup banyu diwehi tepung meneh. Dadi apik dadine ngriwul tenan koyo Kentucky. Tapi berhubung aku ki arepe lunga, dadi wis cukup sekali celup. Iki aku arepe OTW ada bantal, selimut, karpet wis lengkap, enek kipase barang. Terus aja lali nggawa camilan gawe lambene karo banyune aqua. Iki gombalanku karo deke makku bapakku. Terus aja lali wong Jawa lek ning ndi kudune nggawa sangu bontrot sego. Ora afdol lek ora nggawa rantang ngene iki rek tak omongi. Nah, iki nek ndoke. Terus singkat cerita bapakku ki njaluk donga, tapi duduk doa turun hujan nih rek. Iki doa keselamatan. Dadine iki bapakku salaman ning tangga-tanggane. Arep ning ndi to jane, Mbak? Iki ora dolan. Iki aku mau golek tombo rek. Dadi minta doane rek.